Ada anjing kecilik gua. Suntik difteri. Apa ya? Yeah. Sobat sabar bener-bener kopi with me dan terserah channel Tenri itu. Kali ini saya akan membuat video tentang suntik difteri. Saiki nek sampean pengen roh ya suntik difteri iku suntik sing disuntik gawe bakteri. Kekejaman ora kon. Suntik difteri iku suntik untuk mencegah penularan penyakit difteri yang dapat menyebabkan kematian. Iya ta? Iya, kono dikandani gak ngandel. Ngerti. Mantap. Oh, suntik apa mau? Suntik difteri itu apa ya? Apa? Takut mana takut. Suntik difteri kuwi suntik untuk mencegah penyakit difteri. Oh, iya. Wes ra kabeh dah suntik difteri ku apa? Oh, wes ra kabeh dah kenapa kudu suntik difteri? Saiki wes ra kabeh dah kenapa kudu suntik difteri dah? Ngerti lho. Mantap. Tapi mesti pas dia ngene sampai nek suntik kayak aku. Yo. Kayak ngene lah. Dek, suntik, Dek. Dek, Adek. Bentar aja kok. Nek kayak ngene bayanganmu delok dah. Oke. It's the one and only Digo Double G. Yo kaya ngono-ngono tenan rek. Mosok pe suntik, disuntik jadi serigala. Roger tambah anggap pinter goblok. Bento. Lan saiki aku duwe video sesuatu, yaitu adalah videone wong di disuntik, salah. Ora. So, iki videone. Wis terus videone. Lan saiki aku bakal ngenalno koncoku. Jenenge Agus. Agus. Apa? Wedi aku. Wis kesudu tak beli. Sobat-sobat wae ngelok pintu wau ngene ya. So, sudah like, comment, and subscribe video ini. Lan see you next time.